Tadi botok penyanyi CKE komplit dereng penyanyi-penyanyi sing rawuh ingking sang lenggah wonten ing dagelan nggih komplit inji niki sindenipun badak warak nggih wonten sinten apa sinten tuh sinden sing paling ayu dhewe wah mboten nenten kok rawuh niki saniki nggih sinten Mbak Endang lah pundi bayine ati aturi mios malang kekek Mas Wahyo monggo welah monggo wonten wonten percil sisan komplit monggo tapi ayah ini pun gen non saya nggih niki kula tumut mbah kula niki badhe nyuntik niki kok mbah to wis sepuh pun sepuh omong rati randat ngomong nggih rati randat bocange lah kok ya gawa bendrat bareng gua apa to ya nggih arep nyuk datang gawa bendrat randat randat telat telat nggih pesawat telat to iya telat tolong wulan nih wulan gak telat tekone ya iya begini pun telat oh ngaten pesawatnya delay nih kalau mau pesawatnya pun delay pirang jam tuh yuk mau? Pirang mau ngulung jam iya rapopo jangan karo nginep nge mbatan apa-apa belu jeng dalu jeng belu jeng dalu jeng menapa bu menapa yang ti monggo monggo sak kersa monggo inji monggo bucange sampean krama menapa dereng to dereng oh tasih perawan rondo oh ping pinten ping 14 duh bau bau lawean mboten no eketan no lawean kok eketan kok wis mbok njuli selawe lho bau lawean bau lawean. Lah ya mau sing sing wali dikurangi 10 iki malah niki sunanipun Ibu Ganang. Oh, Bu Ganang ngersakaken menika. Mantu kalih kapure beto sinden wanita Rainaga nggih. Lah nggih niki kula beto mriki. Niki nggih tumbal. Najana kathah sinden sing ayu penyanyi sing ayu nek mboten enten niki mboten lega. Oh, ngaten. Mosok raiku kaya gayor gitu, Mas. Nggih. Lah iki padha sinden sing bentuke kaya tewel. Kaya gur. Radi maju Bu monggo. Aja nesu ya Bu ya. Ora aku. Kula nuwun sewu asmanipun sinten jeng? Endang kulina dimangsa. Oh oh, kula dimangsa. Dipun mangsa sinten? Nggih, ingkang kersa. Apa ngatasi? Ane pas mendem. Oh. Ya ora enak. Dadi jebul sampean iki sinden nggon tambul. Iya. Iya ya. Ya pokoknya sing nera mendem ya mentolo kaya ngene kok. Wong sinden ape-ape kok sikile metu jalune iki jane. Jane aku ki jago lho opo piye kok iso. Saple saple kena kencing manis kok nyelot abuh sikile ya. Aku saiki anggotane bucange aku. Kok anggota kula pripun? Nggih wong kula nggih kena kencing manis. Bareng oleh. Inggih. Rawuh mriki menika badhe menapa? Badhe nyekar menapa badhe mijeti menapa? Badhe ngresiki ratan benjing sing ngiring kesiterop rak niki. Oh. Panitia inti niki. Panitia inti. Lah sing padha debok nata punggung napa niki kok? Nggih kula bucange.
Itu Mas. Sampeyan ngger sapa? Niki kula ora iso omongan, Mas. Lah pripun to? Lah mun geseh kali propaganda ya Abah Kirun. Lah kok saged jare pesinden paling ayu kok bareng metu tek kaya ngeten. Apa gelungan kok kaya kuburan kembange kebak. Bapak nyen pesinden niku nek ayu nggih ngeten iki lho. Lho sabane teko ngendi-endi lho? Lho. Tekan pundi mawon? Amerika Serengat. Terus Amerika Serikat. Lah nggih disone Serengat sing rono iki aku lho kok iso. Saman iki ngeyel lho. Terus Tokyo. Tokyo. Nggih nggih niku. Disone Tokyo ning nggone Tokyo ngoten lho. Ing sakarepe lambemu lah. No. Sing rono aku kok so. Nggih. Anu nggih badhe nderek nyinden. Badhe nderek sinden. Nggih. Oh nggih. Anu nyekarep napa mawon. Kula niki komplit to, Bu Cangi. Lagu Campursari. Ah, Campursari nggih saged. Gending-gending. Gending-gending nggih saged. Antawisipun menapa mawon? Lah ngersakaken napa unang-unang menapa sedeng gosong. Waduh. Sing gambir sawit. Gambir sawit. Wah, elok tenan. Elok-elok kali bleber. Lho. Kukur bawu. Niku kleru. Sanes niku cucur bawuk menika gending petalon. Petalon. Kok kukur? Nah, petalon kuwi. Sabar, sabar ya, Dek ya. Polane sampean ki anu, ya diomongne nika-nika kuwi ora usah nesu. Ya, ya Kang Mahmud ya. Kamon matamu kuwi to, Pak. Wong kaya ngene kok Kang Mahmud, Mahmud ki nek lanang ngono. Woe, ya sabar, aja nesu. Inji monggo badhe nyekar menapa? Nyekar napa kesaken napa napa ingkang rekreasi menika kreasi ora nganggo re. Nggih, kre. Sing anyar ki apa? Kreasi. Nggih, kreasi niku lho Bu Cak. Ora nggih re. Kreasi. Kreasi. Kreasi napa to yo sing saged? Niki Mas napa enten pesinden kok kaya ngeten niku tekane. Pripun? Lah sikile teng telunuk banyu kabeh niku kira-kira sing nguyuh gedhuwuren. Mantule teng gen sikil-sikil. Laudan lho Pak. Oh, dan. Dendanan. Sing alis-alisan ora adoh men karo mripat. Mbok anu ingkang gampil ke mawon pamenipun napa pucung menapa nanti dinanti. Dinanti nggih saged dinanti. Dinanti yo iso. Dinanti sandung menapa? Sandung watang. Monggo cepet di dinanti, dinanti, dinanti. Dinanti. Sobo Kastowo. Demek pitu. Iki tamu-tamu nyawang kok dodoan jadi kok nyawang arwah. Gak leluwur to. Sinden kok rupane gek ketok gek ora, gek ketok gek ora. Nalika nira engdal. Lah iki sing marang cilaka nggo nggur pedhotane sing kleru niki. Melangati Pak Dalmati bareng ngopo? Wong agung mangsa semet. Iso kurang kuwi piye? Lah iya to. Kurang mangsa semedi. Lah nggih, lah iki kok kurang entek nggih ndi ora nggon met. Sirep lagi Kang Polower lho Pak Bang Wa kok iso kurang kabeh sadaya iki pas iki nyogul lho kurang kok kurang sadaya wis sami guling kok. Ah, semua nek nanti aku. Pucung mawon sing cendhak. Ngelmu iku. Aduh sayang. Moi-moi-mo. Lah wong kowe sing marai. Ya ngono-ngono. Iso apa ora? Lah nek pucung iki aku yo genah. Gak iso. Iso apa ora? Iso. Dicontoni lho kok. Heeh. Ngelmu kesetrum lho. Ngelmu kanca-kanca siap.
Siap, siap, siap kanca-kanca. Siap, siap, siap. Siap sesuk kubur. Siap, soal kabeh ben nglumpuk sik anak putune nglumpuk siap. Siap, besok iki. Jam 2 budhale iki. Nggih, dibeto ambulan mawon, polane nggih srene. Tur anu kok mboten tebih kok, Mas? Nggih. Nggih, diatos. Sik to iki jane arep berangkate jenazah napa piye kok iso? Nek pangeran nyumbang siap awit wau, pun samapta awit wau. Nggih, tegese niki. Monggo. Pesindene badhe nyanyi. Nggih, monggo. Ilmu. Nggih ta? Yes, pas to. Pas, pas. Ngilmu iki lau. Aja mok godho ta, Cil. Iki lau. Heh. Urang. Kok kaya ayu-ayu kok. Rupane kok batang. Batang digombah banyu anget yo pangan gurih. Dadi batang kok ngengkel. Bae ngragas. Yo, ngilmu iku kelakone kanthi laku pite wale campur. Hop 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 hop. Iku tak boleke botoke ngono. Iya ta. Menatakan banyu pas niku pripun to? Pocong. Lah pocong iki contoh iki kaya napa kok Mas siji kleru. Ngelmu iku aduh sayang moi moi mo lah wong kowe sing marai ya ngono ngono. Sopo ra? Abape. Ngelmu. Eh apa minder apa piye ya kita? Siapa sih minder? Kocok-kocok nih. Waduh. Kocok pengeran. Gameli warang gono-gono terus gameli ini kita ya minder. Aduh. Minder. Jan, sidin kaya boyo, mereka minder. Lange, kaya boyo, aku berkau kaya boyo. Minder. Malah ngakon, ini rupanya kok diesel dongpeng. Ngelmu. Iya. Diesel dongpeng. Ngelmu. Ngilmu Mas Mas ya ya jumbo yang biju ya aku tak paringin wis tau iya beres kok kayak ngonek bar tak lepak iya ngilmu ya ya ngilmu iku kelekone kanthi laku pite wis kabar sehat ini wujud saiki. Pas konsentrum. Yes. Wis ben engkone. Sindene dikelontok kaya rambutan. Es ki sing dinteni Pak Ganang ya mung iki. Iki arep go citakan botol. Mosok kebangetan. Rumangsaku kok iso ngono. Oh. Ojo lho. Wah, jan. Bisa grubuk-grubuk nih ya. Nah ini ngono antene, gue ini ngeruaknya radio lah tuh pokoknya kaya. Oh, joy. Ngeruaknya apa gue? Gak ngeruaknya ini ya. Oh gue budek kok tetap. Ngono rumah saya kundang tigo. Kundang nyanyi ya rukoncok-koncok campur sari. Ngono. Hurrah takut. Wah. Ha. Ah, nek ini kaya brimob. Oh, alah. Mosok kaya mung saithik. Lho gak kumendang telepon. Ora mung basiran gak? Dah, nek ngono kaya sapa? Unta Dewa nang ngene. Madhep nang nguri rene, madhep rene. Ha, iki bokong kethek. Masa enek sinden bokong kethek kok ya enek. Ngono. Wis rasa nembang kok rumah. Nggih, sak menika anu. Heeh. Nanjakaken para kadang campur sari siji dhewe mawon. Siji. Oke, nduk, dah kene. Komplit kabeh. Ha, siji dhewe. Ha, iki mu. Oh. Waduh. Kene lho. Hey!
si mambuka saking siji dhewe campur sari. Siji dhewe. Ya iki lho lagu anyar iki. Siji dhewe, siji dhewe. Lele lo lele. Siji dhewe. Siji dhewe. Siji dhewe. Terusane iki lho. Ora ngerti rapal aku terusane. Rodi jaket iki aku apal aku ya mesti siji dhewe tok kuwi. Sing joget. Sing joget papat ketok ayu tambahi kowe tengah. Sae, Pak. Kaya bocah ngon kebu. Mbak kebu. Tasik wonten Mbak Indah Laras. Injih. Sak daripun Mbak Indah Laras mbok kula kepengin badhe mirengaken nggih lagu gagrak siji dhewe. Nggih menika lagu candhik ayu anggeguyu. Larasipun pelep dipun bawani Kinanti Waluya. Ingkang bawa saking mriki. Nyuwun tulung Mas Giyarto monggo dipun bawani Kinanti Waluya. Monggo, menika lagunipun candhik ayu anggeguyu menika larasipun pelep. Waton anteping kalbu among dawuh kang cinandi leluhur kang paring sabda kula krida lair batin. Nuwun sewu para kadang campur sari siji dhewe menika keparingipun Bapak Ganang anu ngersakake dipun iringi gamelan. Nggih, nuwun sewu. Para kanca nggih, rekanmu sami gladen kala wingi mbok cobi monggo mangke pun aturaken. Yuwana kalis ru beda. Angin ai sami monggo para kang abdi praturaken nyobi lelagon candhik ayu anggeguyu. Monggo
sekali lagi. Terima kasih, matur sumbah nuwun. Yuk, monggo Mbak Intalara CCTV. Oh. Wilujeng dalu, Ngger. Wilujeng dalu, Mbak Cangik. Injih, matur nuwun kepareng rawuh berkah ugi. Injih, menika dalem nderek remen saking nyengkuyung anggenipun Papi Miwoho putra kekalihipun. Leres, inggih. Ah, penonton saya ngangsek menika. Saya ngangsek luar biasa. Luar biasa, nggih. Awet tanggal 6 likur wonten acara. Tanggal selangkung 6 likur, 7 likur siraman manten 28 komplit 28 ngantos dalu niki. Badhe nyekar menapa Mbak Endah? Menika kula badhe bawa pocong menika kalau wae kok Mbak Endang kok lewasi tenan. Pocong. Maju. Maju mriki langgeng. Ya maju. Monggo. Sinten niku? Sinten niku? Yen sinawang katon mrabu. Yen sinawang katon mrabu. Gagah tur pitekso kelahiran asli Mbagi. Cak Sakirun wos kondang sak nuswan
Toro. Amin. Cak kirun ta niki Pak. Pucuk kangge kula. Amin. Satu-satu. Sinten niku? Nggih. Dagelan kok katon wagu. Jarene wanita ananging kok nggih mbolinggis. Oh aku. Iya, aku kan wanita bertombak. Apa? Wanita bertombak. Terusane? Jane ayu nanging kok sinden raine nogo. Ben gak dicelengi. Namung Mbak Endang menika guru kula Mbak Cange. Oh ngeten to. Kula saged ngaten menika inggih awet. Saking menika. Inggih Mbak Endang menika. Yo ngene iki lho, wong iki anu ngakoni karyane liyan yo ngene. Berarti pin dhe pintere saka aku ki. Gurune ki aku. Berarti nek ilmu diturunke kene, nggih. Wong tuwa karek nuweni weling marang tak nom. Lah, welingipun dos pundi? Ayo ndang ninggal weling kok ana budal. Nggih. Kalau dibeling nopo, dipasrah-pasrahin nopo, mbah? Yang ini lho, no. Nek, piro-piro lubutku ya jaluk pangapura ya. Ya, sepiro gede ini dekku ya. Piye, sepiro gede ini dekmu. Piye tak kali, piye tak nak maling. Ngomong ngarep mau bener lho. Simburi Rehana, aku yora. Sikuyan, elang ngeriku
lagu gagrak Banyuwangi. Leres.